Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu mana karo channel Mak Legini keluarga sederhana. Gimana alhamdulillah pemirsa, suweger barados mai. Lagi wayahe udan-udan pemirsa. Jadi Pak tak kon godhog telo udan-udan yo. Alah udanan anake. Ibu Ani. Iki kaya ngene pemirsa ya. Hujan pemirsa, suruh-suruh. Maghrib hujan. Padon jeraping pemirsa seperti biasa. Nah, jumpai. Aku tuh macakan Ibu Kartini. Ibu Kartini. Ibu Kartini. Kamu ketok suwi Pak mateng iku gabuk sigar. Hati-hati tangannya. Emang bukan jeli mangkok kurang? Enggak. Jebol loh Pak. Boleh. Besar kayak mangkok. Mau lemah akeh pemirsa. Jadine dikom ben bluduk. Ngono mbok iris neh Pak. Kalau pangan oyot. Oh dielok nang kukus yo medhok iki kok. Ibu Kartini ya. Ibu Kartini. Jendelok. Anak wedok Ibu Kartini, guys. Ibu Kartini ki di awan wi. Apa wes macak saya kae. Ya, Ibu Kartini. Bagaimana Ibu Hari Pahlawan memperjuangkan hak-hak wanita? Tidak suka saya. Tuh. Apa dek tidak suka? Saya tidak suka pakai baju samin. Oh. Gak bercanda ya pemirsa. Iku Ibu Kartini memperjuangkan loh wi. Ibu Kartini yo kudung ora? Yo gak. Dia memperjuangkan hak-hak kuwi ben iso sepadan, wong wedok ben iso sepadan karo wong lanang, iso sekolah, berjuang ben oleh sekolah. Pokorone. Ndak terus ngono toh wi. Ora ngono kuwi carane ta. Aku punya rambut panjang. Sido kowar. Mau pakai make up dulu. Hati-hati tanganmu. Hati-hati tanganmu aja ngono kok Manggo telan anak kena. Iki jenenge telo madu. Baru dipetik dari pohon langsung dimasak manis. Kayak telo kuning sing diku ramban ya, Pak. Tapi wae kan jenenge putih Pak telo madu. Madu anyar kan. Oh iki sing endi? Sing madu anyar sing ndi? Jam ini. Oh. Oh, berarti beda jenisnya ya. Tuh. Malah Mak banyune kok kotor sekali. Ya pemirsa iki soalnya lemah tok Mak pertama. Kotor. Heeh. Lah ya kan pertama ya. Ndut ya kotor gitu. Ndut. Siapa rencana Pemirsa, kalau pengen mangan telo mereni yo, pakai telo. Kaduan Pak, telo morone adoh. Yo nih ringkon anak telo. Tinggal tuku. Orang Indonesia to
Harganya tapi mahal Pak nek di luar negeri. Luar negeri yo telo ya akeh. Menyok akeh. Harganya pirang dolar ngono yo. Ini murah meriah. Cuma 4.000 1 kilo. 5.000 4.000 pemirsa. Ora payu. 5.000. Masa gak payu, Pak? Payu. Nek kopok paling 3,5 asline yo, Pak yo. Iya. Ora payu, ngomong Mas Bos. Terno yo payu, terno. Terus diterno kok. Bengsine. Saya ora ana nepeng godhog lho. Kan kerja sama ya pemirsa. Ki mak wis rupa-rupa terus lagi beratus. Bang libung turu dek. Mesti pemirsa mak iki ra nek ketoke. Darane glibung turu lho pemirsa. Apa ini? Ini apa? Ki mang sapa sing bar gawe kopi? Pae. Kopi ya is dino ora ukur nek ngombe kopi nek sawisi. Ber. Larang lho Pak, larang ngopi. Besok awan sore kopi terus. Duwi kemang wis sikat, wis sisiran burunge wijane. Ya Allah, sisiran dhisik, Mama. Mah, tak sam. Tante aku. Mah. Lho, Iya. Entekno. dipelem tak lah yo. Mah. Sok ketokno tangan. Iki tak kena wis. Oke, dhisik. Lah ketokno kata setok. Terus ngemploke. Terus aku. Manis pemirsa. Manis ya. Manis kayak aku. Ganti-gantian. 大哥，此地的伤怎么样？ Rambutan lo wiwi. 时辰。这一次， Walah. Banterin nek nyetel TV kah? Ke aku. 区区的皮肉伤， Oke. Iki lho carane iki sisiran sik to, Nduk. Aduh. Mae. Hmm? Perasaan Pak kuning mau sithik yo. Heeh. Mateng. Iki wit ning ngarep mok siji. Ora iso motot gede ya. Gak apa-apa. Daripada gede-gede. Ora nak kena angin. Ya, Rambutan, Nduk. siap depan ya. Sisiran. Iya. Halo. Moh. Kita kene kencing klinik iki opo iki? Dolanan. Ngrasakno Wong anak wedok ngono kuwi yo Bukan petanggungnya. makan jengkol. Endang. Makane jengklang pemirsa. Biar melok lemu jengklonge. Orang jengkolnya mati kok benerane makan jengkol. Dan aku bental-bental wakil ya. Pak aja nak. Iku ngerti ceplok sebenarnya syukur tak cimplung ya lho. Mangene jero kaya Joko ora iso piye. Ternyata udane wis reda tapi gruduke iki pating glar-glar. Jadi mae wedi pemirsa. Innalillahi. Iki mau pemirsa, mae ning jaba muni glar-glar. Dadakan lidahe mau lap langsung mae masuk ke dalam pemirsa. Wedi kabeh. Soale apa? Pape kuwi medeni glap. Yes pemirsa dilanjut iki kok nek menunggu telone wis mateng apa urung. Dadi kena dienggo jaminan pas udan-udan. Wis medhok urung sah? Urung pemirsa. Sik urung medhok.
Nah, sudah Zal. Wes. Oh iya pemirsa sudah mateng, saatnya dieksekusi. Ini tas. Aduh, kesandung. Aku lagi sayang-sayangnya karo Pak pemirsa. Sayang. Ngono ki mbok sing sayang, sing kalem nu Pak. Sayang. Tak sedih Pak ning kono. Maksud dia nu kabeh. Iya didono. Kayak ning baskom sisan. Apa mbok ben ning jero supluk ae ya? Ya wis nek mbok ben ning jero supluk ya ora apa-apa. Wes kan jero sibuk Pak. Aku kok bakpo. Iya. Ayo jatuh. Wes akeh meneh. Wes. Lanjut pemirsa iki wis tak review telone. Wah, rupane wayu pemirsa. Kuning ya. Kayak apa ya? Kuningnya kayak apa ya? Kayak apa, Pak? Kayak apa? Nih guys, ayo guys. Sini dia ya pemirsa. Saatnya santai-santai. Makan ubi jalar. Metik dari pohon, dari kebun. Lagi mateng. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fil ma razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Kayak gue enak Pak ini. Warnanya apik. Kayak ndok kayak bolu ya pemirsa. Iya. Halah. Wih, Ujange celok wi. adem wi. Anak buah mungkin lah wi. Celuk wi. Delok ah, palah. Pinterin buah. Iya, pergi pemirsa. Ini di. Mana? Hah, kayak gelem kok. Setengah. Mas kau udah muni lodong cangkeme kok kucing iki. Hah? Suwe lembut kutermu kayak setengah. Yo, mbakne gelem. Kan ambek buahnya piring. Ya. Walau wis ngadeg. Sing ngadeg. Panas gak? Belum. Kuwi panas di. Berbendera dong mana suarane. Lodong yo. Kok mbakne? Sembayu cangkeme panasan. Lagi. Tapi orang mbakne ra buka ya, Pak. Yo. Kayak Iki nek nginep lagi tak pemirsa. golek mbakne. Kayak Tapi telo seneng mbak Ani. ngawi. Salam. Iki roh dia nganyar. Udane Cak. udah. Sik. Yo. Wala warnane koyo madu. Panas. Tamoni wi. Walah, aku cokol iki. Cek panas yo. Kayak ngisor. Nek kecakar. Tak sebolno iki, Mak. Iya, sebelum panas kowe kan lu. Mu kecakar wi delok Ora, wae. Wah. Nyenane siset mae kecakar. Ya Sing wah. iki gak ngalah. Ngomong anake kok brutal. Anake yo iki mbakane. Sik. He, Panas sayang. Oh iso lho. aku pengen mangan. Yo iki oke. Madu tenan. Ora, Orane nek iso apik ya yo. les nek umum di Cek, Mak. Kayane orane sing ungu. Karo madu karo putih iki. Putih abang tapi pemirsa. Tuh. Isinya putih tapi kulitnya ungu. Alah. Jika Tapi gak telok ungu. Tenan iki enak iki digawe. Blender. Diruwemet. Diworak-rager. Ya tak gere. Mbak ndok. Enak. Terus mangane nganggo susu. Disiram nang kuwi, Pak. Kayak puding. Wis aku. Sampekno. Kita esok. Lupa, pemirsa udan-udan. Masak wile wis kuwi ya.
Mari sik panas, nek adem paling ku luwih enak. Keset paling pemirsa. Gak panas ya. Wah, laket mangga aku ngweno mbok are Iki mana. nek gak duwe ngemen-ngemeno tuku pemirsa 2 kilo, Ini 3 kilo. Nek gelem kae neh iki lho wi. Nek gelem ora usah. Coba na mbok anak anake yo dikeknya. yo se Ya, sabar, belum. Panganane wong desa Aja kaya pilih kasih. pengen menyok ene menyok tapi ora nek sini. Kasih ya. Pengen ekor gedang, nek gedang, Tamang. nek woh. Secik, anak Lah yo, pedune diciti nih, Pak. Lainnya kita masuk lagi. Temen gone, temen sing entak pilih mbok iki. Mas, Nah, ayo kepanem. aduh. Lah weno lah. Ngenge sing lanang lho ndi? Iki aja iki mbak ulaan. Ah ora sida kok wong. Nah, ini Loro lanang ambek mboke kuwi lho wis. Loro lanang. Maksudnya ngenge mboke karo sing lanang siji kuwi lho wi. Kan kuwi wis gedhe, saiki wis dipetal gak apa-apa kae kan sik cilik-cilik. Sapa sing jaluk? aku. Coba. Kan. Tuhan. Kayak Mati yo Mas. ora ngarah kuwi. Ora ngarah wi wis gak. Wes aja ngono wi, kakean kucinge make wisan. Apik yo tapi yo kaki yo. Enak e pokoke. Bu Ani masak aku juga. Gak, mboke kon duwe anak neh. Ora. Dari celok kasem basi kok. Makane kuwi. Kita nih ya. Kuwi make wis meteng neh wi. Iya. Nah, iya. Lah kula saiki mane wis turu ning kamar neh. Wis turun ning kamar. Iya. Merga apa dene dikawin karo kucing liya. Kuwi wis meteng neh. Ning kok lara-lara bayi. Ya pemirsa. Nan bayi Ya paling pemirsa cukup sakmene videone mae. Jangan telo nek ana salah omong tinggal aku perbuatan keluargane mak ini family nek ana salah omong. Nanti kak fokus pemirsa duwi ngecepres ae cah. mati. Ya pemirsa cukup sampe nae videone mae nek salah omong tinggal aku perbuatan keluargane mak ini family. Mak ini family minta maaf yang sebesar-besarnya buat pemirsa Mae kabeh. Terima kasih yang sudah mendukung mensupport Mae sampai sekarang. Mudah-mudahan diberikan rezeki ngalir kok banyu kali. Agung kok Iban Segoro. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Salam telo. Mau dapat ini ya. Salam telo. Tekno. Salam mek akeh tekno. Enggak no iya. Wes kok dandang.